kasayang saya telu araras Abhyara sara lintang kang aku medhap titik sunyo madyalatri lumrang kandaning kang apus beta karena ning budyane rasa ing Dijawara embreng ngambreng kumaraning Madubronto manungsa ngasarining kambang langgeng singgidatan nduk Wanuhara nyuwun wonten timbal ning adhawuh Kanjeng Rama sejatine nggonku bakal pitakon marang kowe kuwi wis sawetara saben aku arep takon kok mangu-mangu saben-saben aku arep takon kok wedi kuwatir yen to wong tuwa kok melu urusaning bocah nanging iki kepeksane aku arep kepengin takon marang kowe saben-saben kowe mung tansah ngalamun apa sing kok pikir nduk apa kurang becik nggonku mundhutke ageman apa kurang enak nggonku nyawisake boga ingin aku nganti ngumban cacah telu kabeh padha nglipur marang pamikirmu lan uga biswa kowe seneng ana sing weladi ora kesel iki wangsulana ing kanthi gemartok apa sebabe kok dadi kowe tansah ngalamun lho ih nanging upami kula munjuk atur sanipun Rama menapa Rama mboten paring deduka lho sabab apa kok aku dadi duka marang kowe waton kowe matur kanthi prasaja apa mungguh wigatimu Gusti sakmenika mbok nggih malaka kemawon Kanjeng Rama menapa nggih sampun menggalih bab pacangan mbok bilih sampun wancinipun paduka menika sampun ndungkap yuswa yen kagungan pacangan lare pundi mangke pragetipun aturaken kaliyan Kanjeng Rama gek ndang dirembug ra yo ngono to yun ah iya wong jenenge Gustimu karep kaya ngapa yo nyatane yo mothok ya kena disebutke ayu ngono wae nak kira ya mesti akeh kok wong sing lanang sing padha kepiyuyun gandrung kapirangu karo kuwi tenan kuwi beda karo anakku iki anggere ana wong lanang weruh kok malah mungkur apa mergane raine leting brocel iki lambu mbiyen lek nyidam apa kok dadi lambene nyucut kaya bekicot anakku kuwi nek kae to mesti digandrungi wong lanang nek iki to mesti digajuli wong lanang
rupane wis ra bejaji ning kadang-kadang nek ngetrapke sandangan ora pas lemuni gaul kathok ya sing ting pecotot kae dadi werna-werna ana sing menggok ngiwa ana sing menggok nengen gek cukur mesti prontos ora iso kaya wong biyen nek wong biyen senengi ngurambut nek iki ora cukur prontos jijiki pokoke mongko nek nganggo kathok yo menteng-menteng ae ketok bokonge lemune gaul nek nganggo klambi deng pecotot gek menggamblik ning dhuwur geger dadi ketok wong wedok saiki jan segungun tenan aku tanpa nganggo duwe subasita kowe iki mau ngrasani aku ta Mas rasane ana sing kaya ngopo aku ki anakmu mbok yo dialem apa kepiye ora kok malah diunek-unekke ana elekku ya elekmu ngono wis nek kowe saiki tak takon nek kowe iki sing adialap apa wong wedok ku ya jenenge wanita wani ditata tumraping kasusilan kesantunan kesopanan ku sumbere ana wong wedok lemu nyandang nganggo ting pentelot apa-apa kudu tok peksa nganti mesakake sing tok pletet nganti mining semono ora tok pikir gumun nang wis le padha udur wis aku tak ngrungokake nggone wangsulan bendaramu nggih monggo kula nggih niki rembagan kali anak kula wedok kok apa nduk sebabe apa wis ana priya sing kepengin bakal tok ladeni yen maneh wis kepengin leladi marang sipating priya kuwi piyayi ngendi anake sapa mengko ndang tak uyake supaya ngrembug wanuhara aja banget-banget nggonmu tansah ngalamun lho sing jeneng wong ngalamun kuwi pikiran bisa ilang gampang klebon dening angkara murka leres ngendikanipun Kang Rama Gusti tiyang ngalamun niku mboten sae kedadipun penggalih sareng-sareng mumpung Kang Rama ambuka pengendikan yen lajeng kula ngendika matur menapa wontenipun iya Bu Jamban mboten sae isin-isin jenenge wong pacangan iku umum nek cara saniki pacaran ngoten niku umum kula riyen ya ngalami jaman kula riyen pacaran ming indak-indik nika nginjen weruh wis tentrem nek kaya saniki rak ora ming cukup nginjen iso kakon dinjen wis rasa werna-werna Rama apa anggen kula tansah sungka estunipun tansah perkewet pekewo bab apa wonten tiyang ingin badhe kepingin kula ladosi ngantos mutra-mutra kepingin sanget mengku dhateng Kang Putra nanging kula mboten rumaos tresna awit menika kalebet pepundhen kula piyambak ih kadang paduka anem paman Resi Janaka menapa klampah kula badhe ngladosi paman kula piyambak Rama Pandhita kang karya wangsit pindha kumbang semadu sarining tawang sarining tawang medharno ilmu kang sunyata mengkuliring kasarajanan oh
Prabu Resi Janaka kepengin gonjak kowe. Inggih Rama, kepengin tok ladeni. Nuwun inggih. Raos perkewet saha adrih mboten wonten malih dumunung dhateng jiwangganipun Kang Putra. Ya mengko yen pancen pamanmu kok wentala lan wani nembung karo aku, piye wae ku anakku tetep tak belani. Sinarta Kocapa eca iki Sembah Wacana Sang Tapa Resi Janadi tun Kang Putra. Dewi Wanuhara nenggih inging saking katebian sangka ing pertapan Banon Cinawi nitih turangga Cipta Wilaha medhak saka titian Cipta Wilaha manduk manjing jroning patraban ora kaya Sang Resi Janaka Cipta Wigana. Kakang Janadi aku ing prapta Kakang. Sang Mahayogi sawusnya semedyan ning sruning patraban tangwaning aliyane ngali diceling sasangka sangking argraning harti padha slamet adhiku Resi Janaka nama kang dadi pangestune Kakang Resi Janadi koron siji apa sembahku tampanono. Iya tak topo aku wis nampa wadule Wanuhara kabeh ature Wanuhara wis tak tampa. Lah mumpung si Adi tekan kene aku tak takon apa bener nganti keweden anakmu Wanuhara mergo bakal tok senengi arep tok tresnani. Iya Kakang, walaka wae babar pisan mung durung ana wektu mirunggan sing kudu tak aturake nang Kakang Resi Janadi. Mumpung kabeh ana lan wis bisa ketemu papan wektu mirunggan iki tak pigunakake aku bakal matur marang Kakang Resi Janadi. Wanuhara bakal tak boyong ana Banon Cinawi supaya ladi marang aku. Kok dhisik kowe kuwi adhiku tunggal Rama tunggal ibu. Iki keponakanmu apa ya kakon ana keponakan kok di milik dhewe. Aku ora lila yen Wanuhara nganti keliya ngladeni marang priya sejene aku. Mula Kakang oleh ora oleh Wanuhara bakal tak boyong ana Banon Cinawi. Di kowe adhiku gelem tak pirma kanthi becik
yen kowe arep kepengin palakrama tak dhawuhke njaluk wanita pira aku sing tanggung jawab ning aja keponakamu ngisini-sini oleh tak jaluk apa ora tak rada paripeksa senajan kowe wong tuane manurang lilakake tanggep pepalang mongko aku sumpah sapa sing dadi pepalang niatku nggonku bakal ngrasuk garwa Wanwara arpa gedhe ora blereng dewa pisan aku ora bakal wedi kowe ladal wis tok antepi tenan wis lah saiki ngene takerane nek pancen kowe arep kepengin gayu Wanwara bapakne sing ora trimo iso ngalahke kakangmu Janadi tak ulunge keponamu metu njaba kae resikone wong ayu. Wong ayu ku mesti dienggo rebutan. Luwe-luwe ayu tur seni. Iki mesti akeh pengaruhe. Gandeng iki anakku senajan to ora pokro. Ning kok nek nyandang aku ki ya luwes. Mung cacate lek nganggo kacamata ki kandelen. Nek jane ora ngono mripatmu ketok plerah-plerah. Tenang. Mongko nek kowe diujuk dadi wong seni kok anggere wong lanang tok kon ngeterke, anggere wong lanang tok kon ngeterke. Cilaka kowe. Kudu duwe pilihan, kudu pilih-pilih. Sing ngeterke paling ora mobil. Lan kudu duwe derajat kelungguhan. Mobil nek ora sing alon-alon setum ana wong wedok nunggang setum nganjingi kae tur ora bakal kegembusan ban ning ya kuwi kene wates 3 dina aku ya tak hati-hati kok mah akeh sing do nggodho aku ki yakin wong aku ki ya wis ora enom lho ning kok ya isih akeh sing nggodho lho sebab ditinggal nang Kalimantan ki aku akeh panggoda tenan aku cok kepiye ngono nek ora tak tampa aku merasa kerinduan nek tak tampa aku ki isih diarep-arep karo sing adoh kono ya senajan aku ketok adoh ning jegat di hati mah nek saiki jauh di mata ora dekat di hati ning jauh di mata dekat di kuping HP oh iya anggere wis halo mama ya ngono ki gak aku ya bapak ya ngono. Wis marem kae rasane, Mak. Ya wis. Sing ati-ati, sing ati-ati. Ning welingku nek paling dadi wong seni kudu sing ati-ati, jaganono sadurunge kowe kudu golek kathok seng. Dinggo perbuatan apa dinggo gawe njaga perbuatan sing tidak senonoh kuwi. Kuwi ngono wae tak weling ya, kudu yasa kathok seng sak gemboke. Mengko aku juru gembok wis. Aku nek mung digodho bangsa wong bagus-bagus ki ora butuh. Sing tak miliki ora bagus ya, Mak. Apa? Le bungkel kae tak ngono. Bungkel-bungkel. Tenan aku seneng le bungkel ngranggeh-ngranggeh piye ngono lho. Kowe tau kesusu-susu ngetreke aku ki baline benike menceng. Iya mundur. Ngono benik menceng paling diomongake. Ndedonga jengane ana kusuk. Yen perlu yen aku nganturak kelakon gayuh Wanwara. Lara apa sing tok jaluk aku bakal tegel karo Kakang Resi Janadi. Kowe lah dalan. Kosok baline aku di
aku luwih tuwa timbang Resi Janaka. Tak kira tumraping kawruh isih akeh pun Kakang. Aku labuh marang anak. Labuh marang gegantraning ati. Yen pancen kurang tak pirma lan sumpahmu kok nganggep aku musuh, aku sak lawase ora bakal srawung karo kowe. Kepara yen aku durung mati, aja ngarep-arep kowe kelakon dawuh karo Wanara, aja mlayu. Wis tak kandhani to. Ya arep kowe digdaya sing kaya ngopo nek nglangkai dudu ora bakal menang. Oke kawruh akeh kaku. Pengalamane mesti akeh aku. Mula sing becik wae ayo aja digoleki sing ala aja nganti diterak. Kuwi keponakamu ya, Di. Kakang. Aja to anggap yen aku bakal tegel marang kuwi mung ana pangucap. Wis padakno aku nggawa curiga nganti ora tok lilani Wanara tak boyong apa katon sanjati padukmu. Diomongi kok ora lugu. Lah nek mung keris kaya kerismu ki 8 tak tampani bareng. Nek pancen sing digaman aja mung siji nggonmu namake pun Kakang bongkoken. Kowe ngembe karo aku. Aja to anggap yen aku kalah. Banjur aku wedi marang Kakang Resi Janadi. Wes padakno apa sing tak cekel. Aku nggawa pusaka parinaning dewa Cemeti Kyai Pamuk. Ora gelem semingkir tak Cemeti Kyai Pamuk ora tatas gunak gurune gurumu Kakang Resi Janadi. Aja tak anggap yen aku ora tanggung jawab kowe ya. Inggih tak kandhani. Yen mung pusakane adikku Resi Janaka bab keris jemparing tumbak ora bakal temomo marang wong tuamu aku. Inggih. Nanging bareng pamanmu Resi Janaka nggawa pusaka paringaning dewa Cemeti Kyai Pamuk kuwi pecute jaran Cipta Wilaha. Mongko landhepe pitung penyukur yen di pecut kono gulu gubet diceneng rantas gulune. Nduk, ayo mlayu wae. Yen perlu golek pinto sayang nderek kersanipun Rama, ayo mlayu.
Kakang Resi Janadya melayu mandeka tugel. Ayo melayu, Nduk. Resi Janaka ngasta tentik Kyai Pamuk tanggap ing sasmita jaran cipta wilaha sigra hanyaketi nyengklak malumpat ing gigiring cipta wilaha sinengkek kendali menculat nututi Panresi Janadi. Ayo kowe tak kanthi ngadhep ana ngersane Ndara Kunti lan para putra-putra. Tejane sangka kene kaya dene mengeng pamikire bendaramu. Wanodjal omongan bararung
Nalika semanten sak bibaring ana lelampahan bale gala-gala ingkang dumunung wonten ing kitha Wanarawata. Dewi Kunti Talibata bisa uwal sangka ancamaning dahana kang sakti ing kono dinangkah marang para Kurawa murid Dewi Kunti lan para putra tumekaning Lampus. Nanging bisa uwal sangka uruping bale gala-gala awit den tulungi marang landak putih sigra bisa lumaris urut wana. Ing kono Dewi Kunti mulat marang para putra kang wis kempal saya trenyuh jroning penggalih tansah kemutan marang Nyengraka Prabu Pandhu Dewanata. Ketinggal gegruntulan waspani tumetes awit ing kono tansah menggalihaken marang kawidadaning para putra jer sakwise wal sangka ing bebaya sawetawis dering kemareng dhahar lan nunjuk para putra-putra. Ewa semanten ing den kuwatosaken Dewi Kunti Talibata gar ing penggalih awit kuwatos sing penggalih nalika semana ana salah sijining putra kang cidir ana salah sijining putra kang bisa kalagar dening dahana. Ewa semanten wis makempal gangsal wicalaning para putra mongko ki galih giyor menggo Dewi Kunti Talibata bisa marang para putra. Apa rupane dandang lare pedang curiga cucuke wesi
pulo srane aja sira nyucuk Sri Sadono cucuken sarap sawane wong Sukerto wong Sukerto amung pamuji Teguh Rayu Wiyono amung pamuji Teguh Rahayu Wiyono Wijokongko kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Bu kowe luwe apa ora mboten amarga anggone mlayu awake dhewe saka kraton Ngastina nalika semana wis sawetara gek mampane nang tengah ngalas sing tanpa pangan lan pengomben kowe ora ngele mboten Bu Permadi luwe apa ora kula inggih mboten Bu Sena luwe apa ora ora arep aku ngelih tak ora kuat ngampah senajan to aku ngelak tak ora kuat yen mung ora ngunjuk sing baku adikku kembar tansah bisa parek wetenge aja nganti padha rewel gedhe-gedhene nganti nangis kembar wis darapa durung sampun paringipun Kang Mas Wijosen lan para panakawan dipun padosaken wuwan Bu dadi kurang luwe nggih mboten Bu kula nggih mboten kok Bu wah nek ndelok kanan den ternyokake andikno anakku mah do wareg mangan gending ting grudak ting grumbyang ora karu-karuan niki pripun Gusti Ayu kaki lun saiki aku tak njaluk iguhmu upama tobal nang Ngastina ora bakal klakon aku sak putraku bakal pinaringan mulya mesti bakal dipaekoti ning Kurawa upama tobal nang ngukira tamu nderek Rama Abiyasa isih adoh papan dununge mongko aku rumangsa kelangan kiblat aku nyuwun iguh sangka Kaki Semar oh Semareka den prayitna semurireka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi Den Ayu apa kaki nggih sakniki ngenten mawon disabarke tiyang sabar niku bakal subur nggih pokoke kula suwun malah lila mboten lila Kang Rama Ndorabiyasa panjenengan lan para putra kedah nderek wonten ngukira tamu pinangka mrihatosaken para putra-putra paduka tiyang prihatin niku ora ana ilange Kulina Talak Brata niku ora bakal ana alane wonten paripaos
Wong sing kepengin bakal mulya kudu wani papa cintraka. Wong sing kepengin bakal mukti kudu wani nadai pati niku pun sandangan. Dadi niki mangke Kurawa pun kajenge do ngoteh-oteh bondo Ngastina. Pun kajenge do ngamel-amel kamukten Ngastina. Panjenengan prihatos. Wong sing bakal nandur mesti bakal ngunduh. Panjenengan nandur keprihatosan benjang badhe ngunduh kamulyan. Badya mboten benjang sing ngunduh ning para putra-putra paduka. Kula nekseni lan kula sing momok. Ngoten. Conto kemawon ingkang Eyang Palasara rumiyin. Ndara Palasara menika ulina prihatin nrimo mboten sok seneng sambat lan ora seneng adol welas ning napa-napa ditekati awake dhewe tekad praya niat ingsun ngupaya mulya ngoten. Wanudyayu tama ngambararum sangeku sumo yatal mawur madu pronto madu pronto semnya kang nganggen manis ladinyo manggis karengat Lah, gek pun monggo kula dherek. Mangke anak kula kene ganti. Mbok menawa bisa kaya ora templek. Iya Kaki. Wijapangka kula Bu, Adimu Tijah ayu tata-tata. bali ana ukra tawu ditampa orane mengko kepiye pengentikane eyangmu. Inggih, ayo Dimas Wejasena. Ya. Dimas Permadi kula dherekaken Kang Mas kembar aja pisah kulawan ibu. Ngestaken dawuh Kang Mas. Ngestaken dawuh Kang Mas. Ndara apa Kaki? Mboten kanthi para kadang. Sawetara tak misah sing baku aja nganti kelangan kiblat lan aja nganti kelangan Ibu Kunti tali brutulan para kadang. Tegesipun ora kelangan enggok ngoten. Iya Kaki, kaku tak kepengin misah marang ibu lan para kadang. Rasaku kok kepengin tok emong karo anak-anakmu wae. Nggih pun mboten napa-napa.
kajenge nika do runtu-runtu diawat-awati saking kadebian mengkono kaki monggo Mboten sareng kalih Kang Ibu lan sedaya kadang. Aku sautara kepengin misah. Mego yen aku nderek ibu mengko mundhak malah ngribeti nggone momong adikku. Kembar kang isih bocah. Nggih. Aku cok gumun rek karo ndara-ndara iki. Mongko nek jane iki nek karo ndara kembar kuwi ya sedulur ana arane tunggal bapa seje biyung. Ning pangereng kuwi Ndara Permati karo Ndara Kembar ki jan tresnane tenanan. Sak sedulur iso rukun. Beda karo awake dhewe. Utang 50.000 nganti pentung-pentungan alu. Sing sok ganas Bagong, wong le golek ya ngrekoso, Cik. Dutang janjine yo urung dibalik pentung. Kaki, Nun. Senajan to adoh nanging mbok menawa Eyang Abiyasa tansah nibake katresnan marang aku sakadang lan Ibu Kunti. Mengko aku sakadang lan Ibu Kunti dilani sawetara mapan ana ukira tamu. Pun to pitados kalih kula. Kula tak ngasuh. Anggere yahene iki awane ming mbeyuyut. Aku tak bubuk. Semarar bubuk kalau kok. Ngarane jenenge Lingsir awane niki nek ana barat mak berbet terus silir-silir ki ya inuk kae jeneng awak. Ting trecep e. Cinarita Raden Permadi kandhek sawetawis. Wonten madyaning wana
lamat-lamat kapireng tangise Dewi Wanwara sambate Resi Janadi cipta wirengganira nduk kene mlayu kene bae nduk ayo nerjang alas nelasak suket grinting gek mlayu aja kecekel pamanmu Rama monggo Rama Gus apa Petro kula kok krungu wong nangis ya duh kaget aku bijak bingung apa wah aja kurang ajar kowe krungu tengis wedi kira tengis sik kula kupingmu budhek wong nangis krungu nek ana tengis pancen tak rasa-rasake kupingmu ki bosok kok rek Petruk ki ora ngandhake tengis ning ana lotis tunggal dina ya gesek wong nangis wong nangis medeni truk nek ngalas sik engko nek ana lecek malah didhisiki wis mati dagelane gong ana lecek arang do dibedhek dhisik sik lho rungokne Rama monggo mlajar ki mawon Rama iya nduk iya ayo mlayu ngeres kono rungokno kono go ayo mlayu wae Rama iya iya nduk mlayu wae grantes tenan Tru tangise sesenggukan Tru ambune sing ora kuat kok cengkoke entute Bagong kaya wong nangis sagane mledhi ora nemu lecek ya ora nemu lecek aku ya krungu ning krungku ora wong nangis Tru piye Krama telamu payu durung yuk Krama wangsulan urung nduk engko urung atos ngono iki tak bakul godhogan tela tak rungokke yakin ora ana lecek kok Tru ora ana ya luweh bocah apa pelajare Dewanara Resi Janadi nyuwun tulung karo Satria kae wae nduk Meraina sumupangi wangaruna kadenetraning aku Prabu sabdaning kukila ring kanikara sageter kegedungan dengkung
Liramu sing pinipanca bebetoke ayam bono ayam bono wancine wis keket enjang binarung swaraning beksi manyura Petro Nur mbok menawa sing lamat-lamat krungu tangise iki mau iki mbok menawi ayu Petro nyak napa nggih ning ati-ati niki teng tengah alas siten ngerti nek niku mung membo-membo nek janjane sundel bolong niku sing medeni iki mbok ora marai wedi Tru wis sundel isih bolong sundel tok medeni ning ati-ati lho Den iya Bagong iki sipating jalma menungso apa sipating jin kula tiyang limrah Raden pancen aku ya percaya nek kowe wong lumrah ketara iso ngentut barang ana rembug penting dipaidu celeng apa wong ana wong rembug penting tak irit-iritane sapa ngono lho yen pancen kowe manungsa lumrah yen niti agamamu kowe pendhita saka ngendi kula saking Warubinatur nami kula Resi Janadi menika anak kula naminipun Wanuhara lah panjenenganipun sinten Mburi Sangka Ngastina putra Rama Pandhu Dewanata jenengku Bambang Permadi Bambang Permadi iya lha ing wonten ngandhap Bambang Sugareng kalian Raden Permadi menapanipun kakangne rakanipun kakangne Petro Ndara Permadi ngaku Bambang Permadi kaya ngaku Bambang Sugareng Lha wonten pangeran piyambak kula Petro yanipun Resi Janadi. Duh, lha iki sing paling medeni. Kowe aja kurang ajar lho. Rembug penting kok ngentut meneh. Dede kula kok Om. Pateni wong. Ngisen-isen ke organisasi. Mbok ya diampet ngono. Rembug apik-apik kok nyelo-nyelo. Badhe wae kengedenen miyos. Ora jenengmu mau sapa di? Janadi, Resi Janadi. Oh, ha iki menika anak kula naminipun Manuhara. Asli anakmu. Inggih, kok geseh. Kowe kok ngono kok dadi anakmu kok ngene. Mbok menawi sampun keparinging Bathara mekaten, ya wis. Aku Bagong. Oh nggih. Omahku cerak. Dadi mlayu-mlayu. Nyuwun pangapunten Raden. Mbok bilih kersa mitulungi dhateng kula. Menika ora dipun oyak-oyak kalian bapa pamanipun nggih pun
kula Resi Janaka. Upami kula caosaken kados pundi ing mangke tembe wingkingipun ing ngatasé keponakan dhewe kok dipek dhewe. Menika mboten sak limrahipun. Wosipun sinten ingkang saged mitulungi dhateng kula lan anak kula. Kula semarah mboten ngaken bondo donya badhe kasuwun nyawa kula pun suwun kula lilakaken. Yeka caritanira Grisang Pandhu Sewi Kiwarsa Subrata aneng arga kelarati Cawata mangayu bagya aku ora butuh nyawamu lan aku mongso ora mutangake ra perlu kowe nyaur mung aku njaluk yen pancen aku bisa mitulungi marang kowe sak anakmu yen anakmu tak pek bojo kepiye kula lilakaken lungguh nang pungrak pedhone Resi Janaka. Lindru bumi gonjeng kumaludha kuntura ketuk kumapsang cololiti lumembak penyukung ambang Tukara Sang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur bumi. Ana satriya sapa? Bambang Permadi kowe sapa? Aku Resi Janaka. Oh niki sing ajeng werna-werna kali niku wau. Iya Petruk. Lagi niki bagus. Kok duwe watak ora wurus. Ana ponakane dhewe kok diganyang. Ngawur ya, Gong. Aku tau nglakoni karo putuku kok. Ora ngabari kowe aku. Apa bener yen kowe bakal ngunjak lan bakal milik marang Wanuwara? Iya, dasane topo wadul marang kowe. Aku ing sagome tulungi. Permadi apa Resi Janaka tak kandhani aku sumpah sapa sing dadi pepalanging niatku nggonku bakal palakrama marang Wanuwara tak anggep mungsuh orang mangke titah senajan to dewa aku ora bakal wedi. Kentrang-kentreng ki ra cengkiling. Oh, kae wiritaku ya. Anggepmu ki. Apa meng glendang-glendeng. Ya. Samle. Oh, munyuk. Aku sing dipentung, asale kok antuk-antuk. Wis ngerti arep bubar kok antuk-antuk.
ngusungi wedi eleng celeng. Antep tangane Permadi, apa abang? Aja tinggal playu tak tandingi. Digdaya Permadi apa abang Mursi Janakayu Surakarta Jayawarata wis padakno aku nggawa apa iki cemethi Kyai Pamuk cemethine Jaran Cipta Wilaha yen manyen kowe kuwat nampani cemethi Kyai Pamuk aku tak nyembah karo Permadi tamakno mrene. Kono Resi Janaka ngasta pusaka paringaning dewa cemethi Kyai Pamuk kang kondhange landhepe pitung penyukur yen kirane nyeteni gulu den sendal bisa rantas gulune ewa semono katamaken Raden Permadi ora tumama satemah Resi Janaka nglosot ngasor Raden Permadi. Aku njaluk urip Permadi apa aku wis rumangsa kalah marang kowe. Kowe duwe daya apa? Mergo Kyai Pamuk tak tamakke ora temama. Mongko iki luput wong digdaya. Gandeng Kyai Pamuk wis ora temama, iki malah tak pasrahke kowe. Piye Petruk? Lah iki ditampa. Wae kena-kena dienggo mecuti Bagong. Men mutar. Sampluk sisan. Aku sing adipaeka ya tak tampa. Permadi apa yen aku nyawang tumraping rasaku mbok menawa pancen wis pinesti aku kudu manunggal karo kowe awit tak sawang cetak mono manter sak sodolanang kaya dene mrica ginugut awit sak sodolanang nganti tekan medhit cilik teges iki lintang johar arane rangka manjing curiga manjing rangka wis pinesti yen kowe wargaku mangsa bodho pertapan Banon Cinawi tak paringi kelangenan Jaran Cipta Wilaha Cinarita Resi Janaka wis tanggap lamun teng kono pas wargan ilang saragane manungsa munggah sajiwa marang Raden Permadi.
Janaka, aku manggon ana cerak tanpa singgulan, adoh tanpa wangenan, wis aku tansah cerak marang kowe Permadi. Lan aku titip jenengku Janaka agemen. Matur nuwun. Jaran Cipta Wilaha, aku durung kepengin mukti nitih turangga. Yen arep bali-bali ana banon Cinawi, yen niatmu arep ngetutke aku sing adoh, aku durung butuh kelangenan lan aku durung kepengin urip kepenak. Tanggap sasmita Jaran Cipta Wilaha nalika semono asal saka manungsa. Nampi pengin karo Raden Permadi cengkelak wangsul ing banon Cinawi.